Saya mau gawe lagu apa ya? Kok ngesuk jajal saya mau ngamen kok. Pokoknya ngapa oleh hidayah gitu. Tapi saya nggak tahu lagu gitu, bingung lagu apa itu ya. Saya bisanya lagu turut aja ke kota malah Delman. Oh ya kayak gitu lah, jangan nggak bisa seni. Dah hari Minggu, getok ya berat ya, kebuki ngewong malah saya ngamen ya. Mending ngarang lagu yang bisa nggo main kena di rumah kena gue. Surti kapan orang bisa bae lu saya hujan. Ngasih tengah main lagi lah. Tumben kejine maring ndi ki rong dina keton ki ya. Apole majikan anyar. Apa maring ndi ki ya reden rong dina ra mentu ki lho. Penasaran kok. Jin-jin kaya kae wis ra tutupi. Urip ya serba kekurangan. Apa jin gagal kae apa kepriwe sih? Tapi alhamdulillah ya wis ora ngetut. Seneng sanding hujan payah banget. Mambune tai. Sangit. Kayak uripku sing gagal lambune kok jan. Aduh. Cilir banget tapi dawekan kok jan. Padahal nang di siki ya. Apa kerja, Pak. Itu ora mungkin loh. Bocah anak lindung tok pengangguran tok. Kon kerja. Jangan gitaran nggak jelas banget kayak tak kenal. Bingung arep ngapa kayak ya. Kegiatannya sempit. Doh, gati wong tok lu. Walah, nyong tukang botol malah nang kene jebule ki mamuk ya. Iya, ngapain jane metu-metu hujan kayak gue gati wong setruk malah gelem ki. Wah, jarak ora gelem ngunyong wingi, dene nyong nang kene. Lha ya kaya nggak ngerti metu-metu jigi-jigi nang kene priwe. Wah, mesti ki botole nyong nang kene ki mesti digabeli nang kowe iki. Enggak ora nana botol, maaf nang kene nyong tidak menyediakan botol. Walah, ora salah lombok wae. Digoletin ngono, botol. Ngapa? Lah, wong botole nang kono. Ora nana gue, bocahku ngomong-ngomongane ndek bedek. Lah, bisa-bisane nyong nang kene lah. Ya gak ngerti gue mikir kepriwe. Ya mbu nyong gabut banget nang jero dadi nyong mentu. Jebule nang kene berarti botole nyong nang kene. Balo, wong kemarin mau kawan sama Balo. Balo sapa balo? Ya kayak wingi yang kowe ngetutna kowe ngetutna. Oh, kae jenengane balo kae. Balo san Balo. Waduh, elek banget jenengane. Kowe sapa kowe? Jasmine. Wah, ora mungkin. Rai-rai kaya gue kok Jasmine. Jasmine limit. Jasmine limit. Ora mungkin. Jadi terus apa gak percaya? Ra, Ya wis. anu panganan apa ora yang ngecot? Oh, ngujung banget mau lagi. Angel lagi mau panganan. Kowe yo miskin kaya kae mikir gue, balo gue. Ora, maaf, nyong ora kepilih bantuan. Nah, wong botol ge digawak kok ora gelem njaluk bantuan, ora usah lombok, ora usah apa? Nafik gue. Nah, nafik munafik. Munafik. Iya, dan nyatane di botol nggak nana, Bok. Wah, dumpet nalah. Lah, dumpet. Gue ngapa botol kayak dibawa bereng mambunya bae mumeti kok ngotak meriukek kok. Lah, Bobok saya yang ingu ya. kader cerebe. Kadar jarinya nyatanya pada ngepetah. Awak. Menungsane nang kene. Kok wingi maksud apa kae? Balamu diguang sembarangan ae kae. Hah? Bala aku siapa sih? Ya kae sih nang gendul. Wah, nyora gue.
nyoba penasaran kira di ora keton maring ndi. Arep keton kepriwe kowe nyewingi lagi mlaku nemu gendul ya kuwi ya. Bukak mah buntut jebule bal-balan aku wis mentu. Wong nyem pertama wae jagongan nang kene kira ora salah lho, gendule ki nang kene iki. Jam mana jago arep ada banyu nang nyong wong anu bending sih main ya. Barang arep tak buka ki wis mandan rasa pembuka mambu sepiteng mambu tai. Barang tak buka tak gletang nang kene nyong kok jundep jen kaget dan mentu nang sandingku. Lah kan ya tetep balamu engko sing pertama kali nemukno kari ngono-ngono mboknya gidur-giduran mbok tak. Lah wong ujakku kan jin ya ngerti lah kabar jin cerita nang-nangane ya mau membantu. Jan kuwi poro-poro. Ya kok mau ngerti ngerasa kenal lah jin kaya kae mbok jan banget tenacan. Wong njaluk duit po dinene 10.000. Ku dine 10.000 nyuruh apa-apa wis njaluk mangan karo ayam kok maning. Ki bus iki nang ndi lho ora katon iki lho. Lah monggo aja ndongol maning ndolak deduk sisan botolan nang ngono. Aja lho nek cara nyong ya. Nyong sih kabar-kabar mbok nang Google. Jare kon dipendem. Dipendem mana jine ora mlebu botol ya ora mungkin. Ya maksudnya nek nemu botol lek. Iya kan jine mbuh nang ndi? Ya bodoh amat. Dewek ya kok garing nang kene bae ora bali, kok garing ngurusi terus. Kudune dewek ku ya keprecarane kowe digiring lempung nang gendul terus pendem nembe. Kasih senengnya apa sih ini orang ngerti ya jane nggak ngerti ya tak lembu ini kok mlebu botol buang kali. Kan nanti lembu diparing cekakan bae lah tuh naik iwak ayam kae Pak. Apa ya kae dawak wis dina-dina nyong madang karo sambel tok. Untung ayam seneng temen. Lah wong kan njaluk iwak kaya gue. Kira keton nang ndi ya kayul ya. Biasanya gandeng jemput karo kowe. Maning lah kayak sakit mau tahun tadi nang buru orang nongol booking apa nang mah turu kayak rendean ge. Lah bocah kaya ne turu ya mungkin lo turu besok kae. Makane ini gue ini gue turu oke nak jam lima gitu turu juga ngimpi dan bebutangin pokoknya ngimpi kalau nih lo tuh ngimpi numpak motor mabur apa numpak sepur gue motor mabur numpak sepur ya kurang lo biasanya nek nyong ngimpi ki perkimpuan lo perkimpuan nah maning Window gawe ni, hah? Oh, alah sing tangi-tangi apa kalian sing gertes sih gue. Gertes kriadu sih gue. Oh, alah bocah. Oh, ngimpi numpak pesawat ini apa? Delenging delenging spiteng apa? Kan main Indonesia kalau dari atas itu bagus. Tapi kan ngimpi loh. Jangan penting stop beru. Lah, jabang boy kaya nu temenan. Mau ada boy sih beresin kia boy sih kena daripada ngurusin jin gemblung. Oh jin jaluk ke steak, jaluk ke burger, jaluk ke pizza lah. Jin apa neng aja kae. Jin gemblung. Ya mau kayak gini bersihin kia boy sih beres. Menunggu sih. Nah, kalau kuat Kopi kena kali dintong lah disit, baru ngene. lah, Jan, kopinya ora enak wis dinumang kuat mau bejigong. Ih, angel le. Wong wis duduk gawe kena kopi ku nggak dinum. Karepe apa? Nah, kuat ngapa nang kana? Ya mbu ya. Nyong melu ya nang kana lah. Welu ngapa? Ya, kuat ngapa kuat? Nyong ora ngapa-ngapa. Ora ngapa-ngapa ya wis nyong ora ngapa-ngapa nyong nang kana bahaya. Jabong boy, wis kena dungo dah. Aku jen sengit dulu dah. Panganan disit yo nyong gelem. Nyong kata sok belum madang ya. Ya madang apa sih? Lah ora apa-apa. Ya, salah orang nana apa-apa tuh dia apa-apa. Kalau jin celing ada. Harusnya kayak gue. Aja kayak gue jin goblok. Lah nyong lagi ora duwe apa-apa kok lah. Ya kan jin ora duwe apa-apa kan gari tek. Metu aman. Oh, tidak segampang itu Parguso. Lah harusnya kan kayak gue mbok jin. Ya gue kan jin pada umumnya, nek nyong kan jinnya beda. Jin apa sih kayak gue? Nyong kene bae lah, nyong lah. Karena bayi dia harus bersaing dia.
Bersihin. Lah bebek temen, duwe madang burung bersih iku. Ya kok baru urusan rampung baru tak madang. Awang kok ora duwe madang. Ya nanti saya tuku. Nah, berarti kan duwe duit tuku Tak bae utang siki. nantar. Ya utang siki bae. Ya kamu bersihin dulu. Belah, nyong kotor mau tangannya nyong. Udah samruk sisa malah nyong malah suwe kemudian tekan nyong. Kiye ki barangnya saya didol ki. Iya ki kok didol nek kae mamakes ya. Lho motor tinggo barang kawas-kawas kok didol dol rongsokna bae ki rongsokna. Ki zamane biyungku, cantik orang atuh bile ki lho. Zamane biungmu tahun pira 90-an sikira ngopi pira dol. Lah ya orang harus semakin ngene kan semakin antik. Antik kang ngarep, antik mengkono-kono barang bayi kiye ki. Yang gerak kuat di rumah meling kinclong. Boleh lah disebut barang antik kalau iki. Lho Ya. ki. Kirim apa kuplin? Ki wong maca automatic ki berarti kupling karo rim. Ngatus pati motor yakin. Dinyang Dek. pira arep Ki kono mamake kon 3 juta nggo biaya kae esuk gawe dapur maning. 5.000 berapa ayu? Tunggu ora mau ngewur yu tuku apa sih tuku mendun 5.000. Gerti dol ngana mbok ora percaya kowe lah. Makanannya utama mang kowe, muka gelem. Mang bebok mbayari motor iki. Ya men, bayar 5 najis mending go pajangan ping kena kudu itu. Jangan bae yo. Selayu mlaku-mlaku bilang apa sih nang kene bae? Bareng di nang ngene kok. Kowe jadi copoti lah, Jan. Tangannya gerak. Kopi. Alah, Enak banget dol ya. samane go domain nang biyungku kok. Mlaku-mlaku ngana ngisi su. Ayo. Nang kene begobut. Ki angel lah men ah. Ngoten nang bingmu tekan. Men aja kebetulan bodoh wae muteran maring ngene ya kudu lho. Wis kayak kana lunga kamu lah jangan nang kene lah. Burung-burung gelem ngrikati iki ora rewang-rewang. Bah nyong kencot. Saya bekencot. Ya kabus. Kabus. Oh, jarang rewangi kowe tak tuku nang pangan antar pangan bareng mbok main. Lah, belah nyong lah. Nyong pengen nyantai nang kene. Nanti ya kana ke pinggir kali nyemplung sisa lebu air kamu dah, Jan. Bebek temen. Oke. Kirul karo jin botol akrab banget ya. Sat gelem ya aku lho. Iye kae Kirul. Kowe dimomong Rul sing bener Rul. Diganggu. Ya mbok. Kayak kae mbok dadi. Mana tuku lah, malah nyong iki sidanen. Ya ngene botolnya nyong. Saya ngerti botol apa-apa. Lah lombok. Saya nggak ngumpet botol. Ya wis nyong kene bae. Untuk aduh bisa nih. Ra kena. Aduh. Ngene dong. Ya. Kalau ngapa ke mlaku-mlaku nganu otot men lemes. Kowe Kono blokan Dek. Goblok. Dia blokan. Kan ya sudah ya. Kene iki Dekaringan. dawek ndelang kamar. Kan lu pentung malah kono nyong. ora pasah. Ora pas iki. Ra kena. Ora kesuwe. Langsung ya ora suntak kayak Si gombal. Ya malah geget. Iya geget nyong ya. Dilangi bae lah ngob yang bingung gini motong. Ya wis. Kat wae. Lu untuk antem kisian malah kowe. Ya botolnya ngene balekna dhisik. Saya nggak ngerti botol apa-apa. Wah, bodoh. Kita antem Ora kena. Aduh. ada ngerti-ngerti ya tuh. ya pokoknya kae. Baru kan.